Wes seperti gue mau mainnya kok ganteng kok ya. Nah, kaji balik rumah ini. Ya. Oh. Ya. Ya. Des, anak buahmu bulldozer sini kok aja. Alhamdulillah 5 ribuan. Topengmu ini ndi? Topengmu. Jadi duit ora. Enggak topengnya. Oh lah iki topengnya. Oh iya ini kok ganteng kok ae. Kuat. Kita ora ketok net. Seneni komet. Ngono wae yo. Ada cek lah bisa. Iya. Tonton-tontonin lho. Nih. Anak lurah ya. Anak Pak Lurah. Pak Lurah anak ucul yo Pak Lurah. Pak Lurah. Tapi nabrak untungnya lho biasa. Kowe nek macam-macam karo Pak Lurah disebut Pak Suryono. Piye, Lurah? Niki sing bong supet Suryono wae. Heeh. Nah, iso dadi kowe. Ora metu gede ya, betul kan ya. Pak Suryono. Sapa? Alhamdulillah, beliau Pak Suryono. Oh, Pak tukang sepet ya. Loh, mosok Pak Lurah ngomong 2.000. Ya, Pak. Iki jagoke iki jasa. Urung apa-apa iki Pak Lurah iki rakyat Prabu. Iya. Pak Lurah mari iki mosok 2.000. Ora Pak Lurah yo 200. Wis kosong tenang lho. Tenang kok. Yes. Men kowe. Kuyul iki men. Apa lho. Duh. Aman. Kaget. Kakek berai tanda iki Pak Lurah nggih. Alah wis ngono. Yo salam sik Mas Dol. Dol adine ada-ada saka kono tekan krene. Heeh, saka kene tekan kono. Sowan ning endi? Ning Pundong siji. Pundong lha aku maca. Oh iya pinter kendal. Pundong Tirta Dadi. Melati Sleman. Agus Bapak waduh bapaknya. Aja ditok. Selamat datang di yang ini. Selamat datang dengan komisi. Ya sepese, spray. Nek ngobrolnya spray. Ayo. Yahoo! Yahoo! Bisa kan yang
Yo, leader. Komen tadi leader. Yo, Mas. Yo, yo siap. Yo. Dengan kaki tim, dengan kaki tim. Yogya kiro masyarakat kene debat-debat bunga-bunga ya bunga ya ben terus dineke wae ben ditolakno Mas Betul betul masyarakat mriki sehat kabeh lancar rezekine rukun selalu betul sekali membangun desa semakin maju betul oke bene dineke wae rati ben kono karo ben kapok setan duwe karo setan kowe maksudnya setan kendi wong dadi ora duwe iji lho matane lah wis dadi ben ya wis penting ngibur masyarakat undang kene undang iki melati debat sing enom tuwa simbah-simbah yo kumpul presane pagelaran iki acarane apa to iki acarane hut napa hut ora tiap ya Satria Batung anniversary elah ani ninser server ri anniversary Rataman Safari yang kepintar Mas Bandar betul kepintar dua ditungakno ini apa ini?
katanya capek pulau iki lho. Mas jenengan dokano. Oh, Rego. Mana udah ngono. Koyo ora macane dadi kaya. Wong dadi iki yo ora omong gawe ta. Iya iya. Dadi karepmu dhewe kok. Ana duit barangnya ra gumun ngono kuwi. Apa? Kuwi nek apa-apa kowe dadi tenan karo duit ae. Heeh. Yo, Kuwi. Piye Des gak dokane ora Des? Nek angge jaga disawer Pak Lurah 200. Oh, piye? Yo. oh penonton wani 20 nyepuluh Pak Lurah masuk awal 200 ya. Kowe kudu dadi wong wedok Des. Heeh. Piye? Madep Pak Lurah. Des. Pak Lurah. Iya. Sing nano. Aku request satu Thailand. Suarane sing wedok coba. Mas. Waduh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana takme? Buatan Bapak Lurah. Nyuwun pangapunten kegujengan ing mriki Pak. Pindah silaturahmi iki nomor kali nyuwun sangu Pak. Ora. Nggih. Kudu ngono suarane gede Lah. Meneng kok. Kulo dikompet, kompet cedes. Kompet. Hah? Dikompet. Katun. Pantun. Karo Pak Lurah. Ora iso. Kudu iso. Iya. Apa ya? Ora Iya. sopan. Aku Heeh. Iya. Bapak Lurah. Jatuh, jatuh tak warai. Iya. Gak Pak, nggih. Gua matur sembah nuwun, mangke nindakake mawon, Pak. Maksudmu piye? Ya, nek ping 3 ora oleh. Assalamualaikum. Bapak Lurah. Kowe ndak disupiti kowe kok. Siap, Pak, nggih. Kowe ngerti, Des? Salaman. Tung ding tung ding tung tung tung. Ayo, ayo, tak kowe manten teko lho. Foto kok ya sos koyo. Kono Des. Tadi. Kono. Kono ya salaman karo Pak Lurah. Iya. Yo. Kepokiro. Nomplok maklum nomplok. Bosan dengerin mulai seperti bosan seperti tangan. Aduh, itu masih mengambil ikut pun buat kertas lanang lambat menunjukkan gini Bapak Lurah Pekok. sungguhnya Bapak Lurah Salah sering Sekitar. Weh. Cek matane wedok dapur. Udah tekan kamera enggak disikep aku ki. Ini Bapak Lurah. Ayo. Ya baleni. dia maupun saya mohon ibu Lagi kurta banyak kangen betul apa moga pelampas siti pelaku di ngarepe Bapak Lurah. Alhamdulillah wis metu cepet sailan matur suwun dan sumetur matur nuwun salajengipun ditambahi 50 kula boten lho Pak Barangnya makan Pak. jalannya ora Yuk. Ini sing jalane kok Bapak kula dereng pisan Nah, saiki kowe sing dadi manten. iya. Nah, Ini golek payung tak tuntun. Ayo, golek payung. Ayo. Di, sing di payung. Ini gak ada payung semua, Bro. Aja rusak. Ora ada bola. Ya. Bapak luar biasa. Sik, bilai sik.
Loh, Kowe iki kepiye? Sik. Golek payung. Golek payung tak kuntun ning 1.000. Ora apa payung e. Bapake weruh nek kene lanang e. Ana telale. Iya, Iki saka Pak Bong Supit Suryono lho. Iya, matur suwun muga-muga tambah rezekine sehat. Amin. Muga-muga sing supit wonge. Amin. Lah iya toh. Kan tidak duduk beli mau ya. Ya, Lah masuk Bapak Suryono maringi Pak Lurah masuk ora. Ayo, ayo, saiki kowe tak jatahke juga wong wedok-wedok. Ya. Tak oleh ki saiki. Mat. Juga wong wedok, Mat. Mat, Medani kecilian, Mat. kuwi kecil. Sing gede. Nah, iki. Wani rono ditinju. Ayo. Lagunya apa sak enak? Gandrungnya deh, tak rekomendasi semua. Iya. Lagunya apa manut, Bang? Iya. Suwe ra ketok itu. Ya tambah ganteng ya Allah. Saya suwe tambah tuwek. Minal aidin wal faizin. Mas, punten Mas. Ini bosnya di. Lah, podcast iki lah gandrung. Gandrung. Sadurunge gandrung ben atraksi sithik. Atraksi sih. Ya. Ben piye carane sing wedok? Gandul lah kowe. Gori. Diusapi nek dadi go diusapi. Nek mabuk koplo-koplo. Ini darah dikembang nganggo dan ikon sumur ini. Males des. Iya, sing di des. Andes mulai kayak supet, ayo. Andes mulai kayak supet, ayo. Ayo, gak suka des. Terus ditunggu Pak Suryono, ayo. Iya.
Mendang dikenteng masak. Iya. Mendang ke udah. Piye, Des? Yo. Jangan. Ayo, aku nih Des, ayo. Yang sama dia. Piye to? Aku gak kuasa nguyuh. Dol. Aku langsung mesti lho. Dibaleni. Oh, aja wis. Adewe kok guyon ndas ora tenanan. Tenan iki. Tenan. Mana Mas? Ya iso. Nek nganti ra iso, Ya wis. sobet Kang Surya. Yo. Wajib wae nulung duit angel banget. Ayo. Piye? Sik aku isi nek ora dadi mlebu iki. Dol. Ya aku ge gajah utuh. Opo nek ana Ge gajah pacaran ngono. Apa? Bojale. Ayo. Des. Yo. Yo, semoga para bapak putri sekarang Sudah, Mas. Sabo. Tepuk tangannya mana buat Anda sih? Biasa. Anaknya aku nangis. Iya.